Melanggar. Kanyo ne Pak Nono. Iku alfa pisan. Alfa, Bro. Iki utuh, iki beta pancal tapi bermesin. Teko diri kok. Biasa, karena awak dhewe iki top tukang ojek panganan. Jadi tukang terno panganan. Woi, rekor ora kenal blaen awak sih. Isin aku sertifikat dari kena gaji jaminan. Loh. Sertifikat vaksin. Sopo ngomong sertifikat vaksin? Lebih sertifikat. Lho ya, iki mbahas vaksin tak kira ya. Bagus vaksin ya, Men. Heeh. Tak kira sertifikat vaksin. Bayar iku awak isin nang tugas e. Nang mana, Men? Yo, ndak oleh. Sertifikat vaksin ndak oleh. Mun nak aku, Men, impune. Yo wis arek-arek pokoke ngene. Arek-arek ngapusi aku berarti blaen. Ya sepurane ini ikhlas nih apa? Wingi cair ini alhamdulillah boleh uang dengar kita bawa isin ini wis lirone isin lah lirone isin ya gak apa-apa wis gak dengar no lancar dan air mana itu tau kan sih? Gak wis wunas balik aku kemarin boleh lewat dengar ya biar lo dewi lah. Assalamualaikum. Salam. Ini lah Vera. Mana di kamar? Apa? Maling. Titin balik ayah. Ayah. Oh, papa. Asline uang dengar iku teko Eli, pedhae payu, berhubung konangane dadi uang sial wis. Blaen.